Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Kita lanjut part sarapan ngiras mangan guys. Loh menu nih dono kene tahu sambil tempe tahu lu angel tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah berkama bima razaqtana wa qina adzabannar. Kewan antara sendokan apa mulu ae guys. Tangannya bersih hijau bar masak guys. Kita mulu ae ya. Sambel kangkung. Sarapan. Kangkungnya dawa-dawa mulai ngeler guys. Bismillahirrahmanirrahim. Masak tanpa diicipi tapi wis jos rasanya pas, enek asinnya enek legine cocok, gak kasinen gak kelegen. Ini sampai awan ya guys, pakai koper sarapan caca urung mulai barang Mbak Denny. Bismillah. Enak guys. Untuk kalian hari ini pada masak apa? Terus pada mangan sarapan kis supaya makan siang gitu. Tapi lagi sarapan guys. Orang resik-resik sampai awan lagi matang. Wih guys. Ini lah kowe mbek kerupuk gendar. Kan kerupuk entek. Mangan ambek tahu, ambek sambel ngene sih. Entekne sego. Segone anget-anget, mas segone tak lihat guys, aku kesel sego panas. Paling gak suka nasi panas. Jadi agak panas, sing mengah-mengah, anget. Tahunya kene iki enek isine. Nek matang kepong. Ini tahu asli Padangan ini bundet teman. Enak
Enggak. Lesu guys, makannya cepet. Wes keleson. Susun. Banyuku. Dalam baru mulai makan minum bangun lagi sama 10.000 cek hitung guys, jajan 3.000 tok nanti coplokin aku sih mau aku jadi 15.000 aku tuh jajan berhadiah berarti 4.000 untuk hadiah. iya dapat hadiah 4.000. MBG ini kosong. Ini MBG. Tadi ku Apa MBG ini? Enggak. Iki kok ngetok lebih. Untuk berimbing nih. Ini berimbing, saya berimbing. Alhamdulillah. Pokoknya kok uwel-uwelan. Mary pulang sekolah. Guys, tinggal mandi, tidur, siang. Guys, Farah ke tengah gak ada MBG. Ada yuk. Nanti coba sepatunya, kalau kakinya kayak ninjer sepatu ya. Tempatin di kono. Dicoploi. Pinter. Mau tak sanggup dulu sang 10.000. Jekno yo, dijekno. Tuh. Hadiah. Untuk hadiah apa? Duit. Jajan berhadiah untuk 4.000. Untuk duit. Masa ya? Pulang sekolah loh. Aku mengajarkan loh. Sepatu nih, kaos kaki Dono sepatu nih sendal ibu Dono lah. Belajar rapi, diwarai loh. Taruh sepatu nih di sana. Terus pas duke sih sampai no kono tempatnya mana? Ya kayak kono wes tak beresane. Baju sih benerannya ya kayak kono. Diperi guys pulang sekolah. Tak warai ben belajar mandiri. Salin diri, nyaplok sepatu, kaos kaki ditaruh di dalam sepatu. Ditaruh situ coba sih. Loh. Lali. Ngene lo mengguri. Diajari rapi guys, ben mandiri, ben kene mboke iso salin dhewe. Kayak ngono sih. Lho, kok lak udo. Wis nyaplok katoke. Dan nyaplok tak parah rene. Kucinge turu ki mbok iya kengko. Kucinge turu ning kasur kok penak. Akhirnya bikinnya tiga pulang ternyata aku nek bledos ternyata tiga tipakmu guys lapar jadi besok mau sarapan kadang njuk susu ambek roti bakar wis kucing iki ku mbok iya lho dah salen di salenum di salenum tak umbah salen klambi resik bar iki buke pengen noto lemari wayahe noto gombal kembali wel-welan naik terus guys cerai ngantek ngeluh apa adus sik leren
Oh ngurusi gombal engko nek wis enteng. Tangge sing penting wis wareg. Gage to. Den. Ini turu. Masak. Guys. Masak, guys. Jipuk panganan jari dikei panganan, guys. Aku jari mau kayak iya, Bang. Iya, kekayaan. Anu ku ning kene yo. Tak goleki kok kayak bandaran. Iya, bandaku akeh ning kene. Terusno kontenku. Iya. Apa tak kayak kekayaan, guys? Iya, aku dikei mbok apa, guys. Iya, warisan Kodeni. Akeh engko warisane. Aduh, ralon-alon ngisi banyu kowe ngirim. Heket tak jak. Nih. Mangan ae talan. Apa kae? Nganggo sendal apa kae? Nganggo sendal apa, Mak? Jaluk sandalan dibenak nambah raji. Arep-arepe aku ngeluh. Wis malah kena digawe konten sesuk-sesuk ya urung duwe bumbu-bumbune. Lah kemang ora ngelingno aku. Kita nusungi ning gene aku mati kene pangan iki. Nek ape budal. Aduh ki engko sak kaku rong adus si banyu jekan. Gak alon-alon ki mau. Ayo reng durasi bingung. Bingung nek mangane golek durasi. Kopi rek wis gawe loro iki kok. Sing mang wis yo. Tak WA anak kowe mang. Sing makku duit. Tak kirim. Apa? Gak. Oh ya sampel. Wong aku ngonten kok. Gak di esuk kok. Oh, sing di esuk. Wis. Mudeng ya wis mbok konten kok. Mbak, tak konten ndang konten dhewe ngene iki lho. Tapi ngono iki kondo, guys. Kondo meskipun anu ben cepet lho. Men cepet ending. Tanda gawe gak usah ngenten-ngenteni ndi sing enek ngono yo. Ora usah mbok nilai akeh kae, akeh iki, akeh iku, mbok biji. Aku ki tahu. Aku pas ndek ngene repot diisi dhewe yo. Wis sampean ya ono ya ngerti keadaanku. Aku yo ndek iki koklok. Wis ora usah ribut. Tak isi. Ngono iki karena enek momen. Ngono lho, guys, ora usah bingung gak mau. Itu Lah, kok ndi sing enek? Aku dikek kekayaan iki tak kulkas sesuk-sesuk alon-alon bumbune urung enek. Oh iya. Gampang kuwi. Emang wis mateng aku tak adus yo ngisi banyu yo. Godhog neh ngono kuwi. Apa goleki piring sesuk ae? Goleki sepur sing ndi gak ora. Tenang ae, ketok enak. Sing ijo mbek mangkok atom. Wis, mbek apa? Sik. Kalau lorek-lorek. Atom. Heeh. Sik kan tenane loro. Heeh. Sing iki ketok nggonku. Iya. Kan aku yang nganti bandane. Iya. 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 Terus ngono. Iki satu. Heeh. Terus apa nih? Mbok apa sih coke lali? Mbak. Enek gandenem sing ketokan rene. Iya. Wis. Kan golek dhewe. Ya. Wis ya. Wis kekayaan. Desainnya apa? Kakak iseni dhuwit. Ditekoki njaluk diseni apa iseni dhuwit ya, Mak? Oh ya. Ya. Oh. Tak adus aku ya ngisi banyu. Njipuk lho. Dikeki Deni panganan. Ya, kae jandon ora mboke ra anake. Angger wis awor. Wes guys, gimana aku ngisi banyu apa mandi? Akhirnya nerusno konten neh rasido adus. Gimana tak saponi. Lah rasido adus mergawe ae. Iki tak gebyuri guys, dieker-eker pitik ngantek jeru lho. Wis tak. Oh, Roro ya wis garing neh. Ya keselok Apa iki lho ngisi bensin ora sampai tak jok lho, gimana nyapu. Apa ngepel kamar, apa noto klambi, apa beresi ngisor kae. Aduh, gaweane akeh. Ora alon-alon. Nek dituruti ngono, gawean ketok moto. Lho guys, aku dikeki kepiting iki Mbak Deni iki wis moh mbliyur. Dadi kongkon masak aku, iki pakai kulkas sik dimasak sesuk. Soalnya bumbune belum ada koyok saus tirame, terus bawang bombay, terus jagung. Sesuk nek masak ya dikeki. Nek piring lho. Ya aku kemarin sudah nguras
nguras ini guys, nguras kulkasku. Embune saljune wis banyak sekali loh. Es batune ngantek kimpet ora digewek-gewek. Gewek telu ya ora tup-muntup. Kotong guys kulkase. Wis mau mandi dulu.